Mbak, Jadinya duit. wah kok ero, Mbak? Mati. Ono duit piro? Ono ku 20 ya, Mbak. Sik gorene. Iki, Mbak. Cukupno. Jaluk angkel ta sing gampang. Gampang ya, Mbak. Oh, ya kurang iki. Tuh. Iso iku, Mbak. 20 ya? Kan ono. Gak ono. Ya wis, ya. Jangkrik tambah medun. Tambah makan ini nogo iki opo iki? Dulu. Ya apa iki? Waduh, tuh kena opo iki makan ini nogo? Lah piye iki? Wis samene. Yo deh. Wis balekno dhewe ku wis. Ini Gak iso. lho, Wis tambahno maneh. yo mo. Yo wis, apa wis? Medun kok ngene ae lho, jangkrik. Aduh, mo balekno wis gak iso. Wis tambah ruwet iki wis. Tambahno maneh. Ya apa iki? Oh, ae balekno. Gak iso, gak iso. Apa wis medun jangkrik? Wis balekno dhewe ku ndi? Gorene. Wis gak iso wis. Iki wis mo balekno. Wis gak apa-apa wis. Ya iki wis Indonesia Adil. Rakyat. Ya nggo wis.